Ya Allah, aduh kesel. Ya Allah, Mas Basuki kok ana mene-mene yo, sekira ana kabar. Kudu pengen weruh, arep tak telepon, kok ora duwe HP yo. Kapan dolan mene? Jal Mas Zaki tak telepon cek menawa wonge mene. Ono telepon kok pacarku. Halo, Dek. Mas Zaki, sampean iki ning ngendi? Iki nang omah. Dolan mene Mas, kene sepi omahe. Tak atus dulu terus tak OTW. Hati-hati yo Mas. Nggih. OTW me pacarku. Film. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Spinara. Nggih. Dek. Pak kesareng sawah ya. mangan kowe lek kuru malah tak derak payu engko lek payu tak gawe tuku wedhus payu dituku sapi engko didol nglamar dik Nila cocok. Oh yo sepine sih ngene sampe sepi ini aku eling dik Nila ini dia lagi ngopo yo pikir aku kaya ora kepenak blas dan deh pengen dik Nila Pak jaluk duit Pak. Cak aku sing njaluk duit wae mbok gawe apa ora? Kira entok ta ora Pak? Pakane unta. Njaluk duit pira kowe? Pak iku lho Pak, gitu pan bebek. Wes cukup. Cukup Pak. Kurang to, Pak? Orang kurang Pak. Kurang tak iboi lah saya njaluk terus wae. Mboten Pak. Sedikit aja beneran.